pripun? Anggenipun nyobi nembang gampil to? Alhamdulillah gampil. Putra-putra saged sedaya. Monggo dipun bikak materi serat Widatama Pupuh Kinanti menika sampun Ibu rangkumaken. Menika wonten tembang pangkut 14 pupuh 14 pada tembang, sinama 12 pada tembang, pocong 15 pada tembang, gambuh 35 pada tembang lan kinanti 18 pada tembang. Nggih. Serat Widatama menika minangka falsafah uripipun tiyang Jawi. Kados to falsafah kagem piwulangan tepa slira, carane ngemot agama kanthi wicaksana, ndadekake manungsa kang prasaja lan carane nduweni watak sang kang satriya. Nah, kala wau Ibu sampun padha setunggal menika mangka kanthi ning tumuwuh. Menapa tegesipun mangka kanthi ning tumuwuh? Mangka kanggo sangune wong urip. Salami mong awas eling. Salawase kudu awas lan eling. Eling lukitaning alam, eling marang pratandaning alam. Dadi wiryaning dumadi, bisa dadi kamulyaning ngurip. Supadi nir ing sangsaya, supaya adoh saka sengsara, yeku pangreksane urip, yaiku cara nglakoni urip. Menika tegese padha setunggal. Pada kalih, pada 3 sekawan gawangan langsak piturutipun sampun Ibu rangkumaken wonten mriki putra-putra ngantos pada 18. Monggo putra-putra waos piyambak. Nggih. Dene 18 pada punika ngemot pitutur utawa luhur utawi piwulang menika sampun Ibu rangkum dados 9 nomor. Menika. Putra setunggal menika pituturipun luhur menapa? Jroning urip manungsa kudu tansah eling lan waspada. Eling yaiku eling malang pituduh utawa piwulang kang dituduhke dening alam. Terus tiyang menika tansah eling lan ngati-ati, waspada. Apa meleh? Kalih pratandha ingkang sampun dipun pitedahaken dening alam menika. Pada kaping kalih menika kanggo ngasah ati, ngasah ki mengasah ati menika nggunakake rasa perasaan lan ngedohi hawa nepsu supaya bisa dadi manungsa kang utama. Monggo kagem padha sanesipun monggo putra-putra saged dipun waos piyambak. Ciri-ciri tembang Kinanti. Tembang Kinanti menika kadadean saking 6 gatra, 6 baris. Nah, kang guru wilangan saben gatane ana 8 wanda. Terus tembang Kinanti menika wandane per gatra menika sedaya 8. 8. Nah, guru lagune menika U, I, A, I, A, I. Nika. 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I. Sedaya wandanipun wonten 8. Kinanti menika saking tembung kanthi, dikanthi utawa dituntun. Menika setosipun nggambaraken tiyang lumampah utawa mlaku ngambah panguripan ing alam donya. Dikanthi menika dituntun utawa digandeng. Tembung kinanti ngemu surasa pangarep-arep utawa gandrung kang seneng nanging sak kepenak. Watak tembang kinanti menika tresna, seneng lan paring pitutur ta nuturi. Sesmitane tembang kinanti menika kinanti, kanthi, gandeng, kantil menika sesmitaning tembang. Monggo putra-putra menawi wonten pitakenan saged
Nyuwun pirsa. Matur nuwun.